Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek mung jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kowe, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean iku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes wis. Anggere kowe ana omong ciak dhewe. Diciaki di mana diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir. Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Atonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal Boyo Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ya. Nek nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Tar. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung impren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mani karo bekan ngono, ora ning kene papane wong neter kateten. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu njaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu njaba. Ayo, aku ya nek kowe metu njaba aku ya metu njaba. Ben padha. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karangkadempel. Tentreming desa Karangkadempel tumular ana ing desa sijine. Tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, 2 kecamatan, 3 kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandang dening Praja Ngamarta. Negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya. Napa sing dikendikake bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadhawan menapa, kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan ninggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawan beto barang ngawrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadhawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet napa sing digayo bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dikendikake bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawuhan manjing tumangan
kula sageh. Tumangan ki apa, Gong? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora. Bebasan kadhawuhan manjing segara, kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya, Tole. Nggih, kersanipun Bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desaku itu muli dadi rancak nir ing Sambikala waton Karang Kadempel ki linenggahan pusaka 3 cacahe. Waduh, pusaka 3 cacahe. Iya, napa mawon kepareng Bapak kula aturi paring dawuh. 1 pustaka Jamus Kelima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah 3 ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng wereng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki pyaine Lembah Manah handap asor lila lair batin. Aku nyuwun pustaka Jamus Kelima Sada sediane Bapak tak aturake mesti nyuwun Puntadewa paring dawuh nala garing pustaka Jamus Kelima Sada tampanana langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya pyaine ngerti karo labuhane Bapak. Mesti diparingke Nyong Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu mulya rada mayar. Sineng Mandura ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye? Aku tak ning negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku iki wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang ya, berdagang ora tata panemane jajaran Bagong kere gedhe bal 17. Semar nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ora iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger nang Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Nek nganti kok aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndarawati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung, kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Sirul Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu, ora ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti? Ngerti wae wong. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya. Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV. Ming TV. Salahe aku nang omahan TV kok ana dok bengok-bengok gak yang ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho ning kan goleki rak langsung kecekel.
Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis nang Mandura. Siap. Wani to? Wani. Boro-boro disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cele piye? Piye goblok? Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala Tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu tumrap Baladewa. Mula Tampanono. Ah kuwi ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nang antara sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Amarta Ndarawati lan Mandura, bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngonekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngonekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar gong karo bapak kok kaya ngono to. Ha ning nek wong sampenake dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat. Mulai yo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa dele emberi? Monggo sing dele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne ndele bercenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada cancel, Pak. Cancel piye? Niki nggen kula sekonten genduren Patanggon. Mula tak mangkat genduren, saya mengkene pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu Bagong. Gegek sadurita mel. Pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki karang kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nalagareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu do rawuh nang karang kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glugong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arda ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gawe kisru ora.
Kuwi lantur-lantur Pandhawa ki piyaine do tata krama kok. Timbali Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Iya Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Iya Nala Garing tak tampa. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Iya Nala Garing tak tampa. Iya Nala Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Petruk tak tampa, ya tak tampa Truk, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula ketun nggih Den. Suwen Truk. Tamune 5 bageke kabeh. Ndandake wektu Bagong tak tampa bektiku tampa anu pangestuku tampan ana nggih kula pundi Bagong tak tampa pangestuku tampan ana nggih kula pundi Bagong nggih kula pundi Bagong nggih kula pundi urung rampung Gong wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok pangan ya ora wareg ya ora ana dayane apa-apa aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane ora mungkin Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi terus nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa nika ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ing kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padang jinggrang, bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo mongko ora sak baene sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sang Hyang Candra tegese Sang Hyang Wulan dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitheng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae.
cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Lho, mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakal mati. Nek ngimpi lara bakal waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar Mangku Sanghyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen iki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumule jam 1-an kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Ha kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora yo ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk, kuwi tegese wis esuk, burung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi impen kuwi wancine ana tegese. Oh, Semar Mangku Sanghyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing lakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Gondro. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar mimbungan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumahan Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Pokoke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe men kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki mung ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan Eka Wisanggeni Maya. Wisanggeni Maya Wisnu Pradena. Yen mung bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek. Saga. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati.
bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku Sangri Sekar ning Ndorowati, Mar. Mengke nek kang mboten maringake nek wakku Ndorowati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndorowati iki ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi deping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndoro Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku lawadiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngopo? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no mriyang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot e. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ya mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Saguh ora. Aku ya lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Mataku tinggal pire, Pak? Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah, wis pahit iki. Ayo tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ku ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola-bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Di pengalaman anyar tro tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng mremban. Gandak mleguduk selalu gembal Semorante hawala. Ya Semar. Neskala ora ana swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih mremban. Ya tak tampa. Pangestu ku Tamanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Oh nala garing tak tampa. Pangestu Tamanana ya nala garing. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Bekti kula penemban. Oh Petro kantong bolong tak tampa. Pangestu Tamanana ya Petro. Nggih. Penemban. Bekti kula nggih penemban. Oh Bagong tak tampa pangestu Tamanana Bagong. Nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus? Bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu ya. Weh domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Wis senengane ica-ica nglincipi carang papa adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi.
kok ndok bosok ayo jabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karangkadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindragung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karangkadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun penemban wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyana-nyana kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi sisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karangkadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun kadang wa Semar betah menapa betah derajat pangkat, menapa Semar betah bondo donya, kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar, supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to Semar. Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang tok kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karangkadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karangkadempel dadi titihane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kon nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalindra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus tata-tata lu terus siap. Itu lagi rembugannya mulai memanas iki. Kowe apa aku manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban.
kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikirane Ndang Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan tahun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan tahun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetak ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso treala sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, yo kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gelen atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkeling atiku. Wang Sulamen kang kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to. Kathokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing kok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wis ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato, ora urusan. Lho, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku arep rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya? Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe naik dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kowe nek muni tak dawuhi aku nyekel sempritan
prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena ki putu anake Werkudara, Garkaca anake Werkudara, Antarjana anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Srisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduhi. Modal ora wae. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Ngger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kangge lamun wong iki nang ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora dongdong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ana omong ciak dhewe. Diciaki di mana diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Atonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal mboyo Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ya. Nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Tar. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kowe ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung impren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek manyan-manyan karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter katejen. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu njaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu njaba. Ayo, aku ya nek kowe metu njaba aku ya metu njaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus Karang Kadempel kene. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki apa? Aku kok?
Aku wedi karo Durna. Gua iki mau duadiku wis tak pasah ndase ya. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh terus aku nantang. Aku pengen ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkon ning Amarta Petro. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus sek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe, aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wo lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa digeplaki sampe nake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong kok. Ora wani. Akhirnya Ndara Wisanggeni luwih nom rawani kong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe ndadak urunan tukoke kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sempatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ne Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketemu sedela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing elekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat Ndara. Nek Kurawa nekat kowe rasa melu-melu kok jotosane kabeh pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung pakdimu, mbahmu Jatasana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Surtayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik.
wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina niki ngisaken dawuh paman kula terus minggah Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa karang kademel tak bumi angus silakan nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku pun sekejake nggih wong edan ora nantangi kok njur minggat ayo Pak Den arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena gene marganing patimu kowe Antasena Antasena kabake gong tak tusuk mangkel aku sampean candak sirahe terus diwalik set si Surtayu wis Antasena bluk kena dada tembus apa lagi dekoke tumbas tak usung nak nyem wah asik ana ngonten tumbas tak dudut samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean mau lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk dasmu kuwi.
Temandang ampuh ra jama-jama. Rampungi, rampungane asip makadana. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo endi Semar? Kukupan Siwanaya Antaka bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sabiadamu mudhar dene aku. Kono. Seneng aku pokoke. Pokoke ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idolan Ndara Antasena aku nek ora gemes aku. Wae lho Kang Gres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Iya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi to. Yo. What? Ngenengke Swatama anak pendhita kami idak sikile set ana waduh mati aku candak sih iso wah balik halo wah seneng iya koyo Swatama ngantem yes ora ana apa-apa set tuk yes wah ditenono aku nek tegel tak uyuhi kowe nang gandeng sampean ku Bendoro ngopo Pedro wah pamer ora sampean niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paring kula iso ora iso wae ngamet tambegan wis iki ora guyon lho ora nek guyon megah ora tenanan niki wektune ming sak jam luwih sampe sumi ming sak jam luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu ayo jelas kok ya sak jam ki suwe padake ora kowe jajaran cobanen carane nyoba ngamet tambegan sampe sumi piye Petro wah seneng matur nuwun sak jam niki sak jam wis nek tak pamerke gareng tuman wae sak ayo terus deh samberi ngono samber kabeh ayo Dara kowe ngerti perange Ndara Gatotkaca wah ora ana tunggale le ora ana tunggale wis ngambah dirgantara ora wae pirang-pirang modal kabeh aku seneng Ndara Antarja lho dasarmu apa seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane masa contone
Bila celeng ki. Tor, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki, dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkare ra. Arep endi cah? Ndara, ngopo? Sakit manah kula Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Andarja ingkang neraka. Petro niku diciprati kekuatane Ndara Andarja. Kekuatan apa? Isa ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah Ndara. Nyuwun Ndara. Yo, niat tenan. Niat ora singunen. Mboten. Merem. Ngampet-ampegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petruk kandung bolong. Petruk kandung bolong. Iki Nalindra Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandung bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jijireng lah. Aku iso jijik asmane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le? Mencolot to? Udus. Trone mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwune ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara Gatotkaca. Ya aku nek ora njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin asa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Malah aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa?
awakmu tak olesi banyu sungut kuwi ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe Gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Ndobus. Iya. Ndobus ki ngapusi. Ya iya. Awak. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-gonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Terus? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Iso ambles bumi iso. Gleleng graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur isa. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa sabut kowe. Aku ora tegel, Gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitaku malah kewalik saiki. Nih, nya. Ki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis, mari tok tugatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Truk? Yo. Kok sak entuk obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane Drei. Terserah. Tusuk kene wetengku. Mati Drei. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Piye? Coba nyunyono wetenge Petruk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendo. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora e. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Nggo nempuknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, dok nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora gleleng. Kene mereke men JT man. Kene tok Kang ora. Aku jekem lho. Ya. Lobo ketoke reng iki.
36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo kak ora. Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, Asengkune Dursasana Durmagati Citraksa-Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku. Ayo Renya. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong ancamane ming siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucu indasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya Tru. Begini orang ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah jantoban aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekanta wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh.
geleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindingke. Cilaka iki. Nek ngoten kula ya wis boten iso, Den. Lah wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenaga pusakaku ming sak jam. Bojo. Njajal gong ndase digraji. Ndasmu kena mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arep dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggis arep nggawa keris. Wah, tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat. Mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wis, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Dadak Malik buka sulapan barang aneh-aneh ora. Ha ya. Bapakmu nendi, Gong? Kula celuk nggih. Iya, kula celuk kon rene. Wong aku njaluk pamit budal marang Guru Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adik kula nang Wisanggeni. Budal ning Ndorowati ya kek. Ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami. Ya ngono Kang mlingi kene Semar ya wong ngesoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo Dimas tak dherekake Yayi. Aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pakdi. Iya. Antasena ndak tampa pangestu ning wakmu Ndorowati Tampanana ndak gegem dadiake jimat kulup. Ana wigati apa? Sowan tanpa tinimbalan katon Gita ana wong wigati maragake matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggih Wisanggeni. Ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndorowati ndungkap angka 2. Male-male apa wae? Sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora. Nanging aku minangka dadi pengawakaning Siwa Nayantaka. Lho. Dadi pengawakaning Kakang Semar. Iya pancen mengkono. Gosek to. Sira kuwi atmaja ing Madukara, lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine. Ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora, nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar. Njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra. Mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya. Tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar. Lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel. Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa. Mongko syarat ceranane ora enteng. Syarat ceranane apa nggih Wisanggeni? Syarat ceranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndorowati ing wigati. Mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar. Ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Mulya. Tak suwun ngampil, tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel. Yen dikeparengake matur nuwun, dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndorowati yen to ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya, tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndorowati. Caca mundap lir kinatap tuko yaya sinipe netra kocak mundar andir. Oh jagat wasisaning ubathara wayapura jagat Wisanggeni. Siwa Ndorowati piye? Yen lumrahe aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar. Jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndorowati lan tumrap pribadining Nata Ndorowati. Pancen wis kabeh dadi seksi
yen to nata Ndrawati persasat kepotangan budi kelawan Kakang Semar nanging kusik yo ngira aja nganti kesusu mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru etungane ngene cara agal-agalan wae aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drapsila Geni saiki para coba hitungan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndrawati ing atase mengkepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan kuwi dudu pusaka baen-baen kuwi dudu pusaka sembarangan nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa pepethinganing para titah nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndrawati mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana Dewi Wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu yen to bali marang Karang Kedempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya ingkang wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngambil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ingkang bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya Wisanggeni Ade iki rasan dadak kok nuwun sewu kakehan pengendikan sing tekan kono-kono sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Nata Ndrawati kepotangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh kepotangan budi saiki hitungane ming mang paringke apa ora lho iki piye iki wae sapa ora ngerti aku sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora nek tak paringke matur nuwun nek ora aku wis diwenehi Purbawasisa karo kakene Semar lho Purbawasisane apa nek nganti ora diparingake aku diwenehake ngampuk ning Ndrawati lho kose sabar lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndrawati iki kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to ngerti lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndrawati iki anggepmu kowe iki sapa kowe iki mung sak anakku lho kowe iki mung banyuku kok wani nantang karo wong tuwa ki apa kowe ora nyawang Ndrawati iki akeh senopati Antasena aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi mung jontrot karo Mak Cilik Setyaki ora apa-apa nggih piye nek badhe damel geger negari Ndrawati ajangipun wonten dadanipun ingkang pamaning garba ruji ora ning kene papane wong neter kadidayan Antasena sabar Setyaki sabar wis menenga sing marahi kaya ngene iki ya sampeyan nek sampeyan ora ngendika Ndrawati akeh senopati tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndrawati akeh senopati mula Mak Cilik kaya ditetangi rasane tak cobane hati-hati lho Kang wis kowe omong wae perkara kole aku ngono ya Kang kowe rembugane karo Mak Cilik karo Pakde Ndrawati nek perkara kakak Mak Cilik Setyaki nesu tak tandangane mboten wonten ing papanipun neter kadidan nendi medal Jawi dipun cobi ingkang paman kalian Langgir Antasena kegiatanipun unggul ingkang pundi oh iya aku mung kari manut ya pancen ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndrawati dados ajanging pasulayan Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Datulaya nggih aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantraning Jodipati karo Ndrawati ingkang prayitna ngatos-atos sinuwun ya muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa sinuwun Ndrawati kula semanggat
Satyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyane ku garwanira warnanira nek wedi aja wani-wani nek wani aja wedi-wedi Majile nganti ketrikel-trikel suaramu mboten sakakean gunem ayo nek pancen Rangga Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Indrawati ajange dadanipun ing Paman Ninggar Poluji ya aku ora marahi lho Pak lanjut sik nek sampeyan ngejak gojek tak ladeni neng kene ditemtokke aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora monggo nggih kula radosi kurang seru ayo Majile Good. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok. Sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Majile, tak kira kowe ngejak gojek ning jebul tenanan ya. Njaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Majile. Antasena, ora edan kowe. Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Kok ngerti kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku iki ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku gah. Kena ngopo? Lah Majile ya ngantem aku sak kayake nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripi wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak wateki tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripi wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora ndek kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Gusti iki tak rembuke sithik. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Wijayamulya tak jaluk. Dipun caosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Tak paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya, ora bakal kok kakene Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakene Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulane Antasena. Tenan? Iya. Omonganmu tak cekeli lho Antasena. Cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira
Iki tenan ora, Pakde? Lho, lah ya iki Sekar Wijaya Kusuma. Kok pote ra ono? Iki cukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni kaya apa ning kono? Ne. Apa, Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki macile kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani, Ger, dipun tambani, Ger. Iya kusike. Rasa susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani Majelis Tyaki. Wis, wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngobah ngono. Saged nggih sekedhik. Madheprana iso mengkurup ora? Saged. Badhe pun merapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh isih ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter isih ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun nggih. Wis keng ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakde nyuwun pamit ya. Iya, entasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih Sekar Wijaya Kusuma digawa. Ayo Kang, badhe nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya ya, ngger sing ngati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup. Aja waripun. Kowe tunggu praja ya. Kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedakan iki kaya ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos Prabu iya. Aku lak jujuk nang Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dening Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki. Ning kawidadan niring sambikala. Oh, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya, iya nggih tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu tampanana. Kula mendingga jimat paripin dayana ning ngasantosan. Tetuka padha harja kulup Gatotkaca. Dan sampinane kawidadan Wa Prabu. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Abimanyu Badararja. Pangestunipun Paduka Rama Kyai. Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. Ya tak tampa. Gatot padha slamet. Dan sampinane kawidadan niring sambi kula sowan kula Rama Kyai, bekti kula kunjuk. Wah, tak tompo. Abimanyu Raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama, Gatotkaca anakku lanang Badararja. Nggih, Paman, niring sambi kula sowan kula tepi saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara Dyaki matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan nggir Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Nggih, kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir mara gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun nyayi wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra pun kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwanayantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedhi ambangun desa. Oh, nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwanayantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun Siwanayantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa. Menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Krimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula. Miat langeneng karanggiwan
Aglar pandan moncar tinon ler kakonang samsara tetan padhang kasur lan bajaring purnameng gekono dasare mangsa katiga ing Werkudara ora pun kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging mangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai wonten timbalan Rama Kyai upama to Semar duwe kepinginan bakal mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca ngluhurke derajate para Pandhawa Semar kudune sagu sowan dhewe marang negara Ngamarta nanging sabab apa dadak kongkonan karo anak-anak Pandhawa banget gone ngasorake derajate para Pandhawa mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa loro gegayuhane Semar mung sak desa wae aku dadak nganggo pustaka Jamus Klimasada kowe bali nggir matura karo Semar Badranaya yen to pustaka Jamus Klimasada ora bakal uwal saka negara Ngamarta yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta ora usah dadak kongkonan sapa-sapa Gatot Rikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta Tekapira Kresna Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang nyuwun mapunten Bu sewu kalapatanipun kemutra ing pringgondani tadah wadana Rama Kyai kula nyuwun pamunten sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca saged lan botenipun pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ing badhe amboyong menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel mboten nganti pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka lan samangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel ingkang putra ing pringgondani boten boyong wujuding pustaka Jamus Klimasada nadyan putung mugi kabandhemna remuk mugi kasawurna wah cangkeme Pandya para Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa gambahung Kesrogatitik nuwun mapunten Kang Prabu paripeksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu kembar Sedewa ragile ning apa mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak menapa dene Kakang Mas Madukara sakmangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan menawa kula suwun kanthi sanget monggo to kula aturi metang kula aturi gelar tuwin kula aturi gulung lelabuhanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitang mawi wilanganing driji namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung Pandhawa jabang ngantos craprang Kakang Semar boten uwal saking lelabetanipun kaliyan para Pandhawa menawi namung nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada paduka awal tumunten pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol
Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kakang Prabu. Sedewa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen aring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Barangga mung ngrimuk sarta ngleremake penggaling kadang Munjadipati apa dene Madukara. Pun ngakang percaya marang sira kadang Kuragil Sedewa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gerangamu ora mulang wewani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged jagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Pamunten Rama Kyai. Dewa, inggih. Aja dadi parange Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu Panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja walawi ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, inggih kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng putra piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. Wah, inggih menapa mboten? Yo. Sabanjure piye? Kakang Prabu Darma Kusuma sampun maring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Lima Sada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur doro ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab, Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman, wonten dawuh paman. Pustaka Jamus Lima Sada keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksana aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab. Mung butuh kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna. Nggih ngestaken dawuh Budhala, ngestaken dawuh Kanjeng.
Ramram wonten dawuh Kakang Mas kaya ora mentara weruh lungane pustaka Jamus Klimasada kepareng Paduka hayo ning Karang Kadempel karepe Semar piye monggo Kakang Mas kula dherekaken ngambil pusaka Mandura piye kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa mongko nyatanipun menika mangke mboten badhe kasembadan menawi mboten saking pambiyantripun Paduka Mandura aku kudu piye panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala piye pusaka Kyai Nenggala Kyai Nenggala arta gawa ning Karang Kadempel ih kasihan mekaten wah jagat Dewa Bathara Antarja wonten timbalan mesine kowe iso mikir kowe wis dewasa iso ngulir budi ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan ora pusaka baen-baen ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Nata Mandura Prabu Baladewa lah kok dadi drajate Semar ming arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi Semar iki wong gerang ora iso mikir nyuwun mahapunten nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten Bali nun Bali lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula kandha karo Semar kandha karo Semar yen ora bakal kasembadan mbaya Kyai Nenggala menawi ngaten menapa kula kedah ngruda paripeksa dhateng Paduka Mandura piye menawi ngaten menapa kula kedah ngruda peksa dhateng Paduka Mandura mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala lingsem raos manaku ing atase kula menika satriya dipun utus mboten saged ngrampungi karya menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan terus kowe arep apa terus kowe arep apa iya kula badhe ngrebat Kyai Nenggala iblis kanat kowe malah wani karo awakmu Mandura kowe ngrebut Kyai Nenggala Antarja kowe menungso apa kowe Manus maring jajalan sekertane bawana menungso rakatan wah selagine dewa wae ora wani nyilek Kyai Nenggala mung drajate Semar batul ketibane pitulungan nyilek Kyai Nenggala ora melek mripate ora nyawa karo Nata Mandura Prabu Baladewa nyuwun pangapunten wa istri mas kok kacang Wiladala ora kena dialus Ratu Mandura Prabu nyuwun pangapunten kula estunipun mboten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo kula nika menungso dudu kewan ayo cobane kaya ngopo kekuataning Ratu Mandura Antarja kaya bocah Manus maning jajalan tuan dhewe Kresna iki inggih kok duka-duka Nesuwara Antarja kula nuwun mapunten nek nganti Antarja wani pripun lho lah mau dicoba dijajal lho piye Baladewa mung Antarja ora bakal wedi Antarja kowe wani wonten lho bocahe wani Nun sewu lho panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu karemu piye Antarja sowan betahipun menapa nyuwun ngambil Kyai Nenggala lajeng aku ora entuk Antarja panjenengan tak piloro ajar nek wong tuane ra trima pripun lho nek wong tuane Antarja ra trima kok tekan kene tenan apa piye nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama aja wis
nantang Kanjeng Rama padake wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur, ya piye? Antasena kan bisa nggeni ugi sowan wonten negari Durwati. Lho, wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sekawit kula mboten parengaken gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Nayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih, menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming mari ngampil kok angel ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka. Sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingi kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun, ora caturan kok Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Samenika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Ngono. Inggih. Ya, wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar, kula jan-jane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Depol. Karepmu piye? Istunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara.
Kinemulan mendung sakinggiling padukan Karang Katembel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Katembel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyareng itu muruning wahyu kalih werni sang pamong agung manjing anggane Kelurahan Semar tuwi nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdi pun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Katembel supaya luwih apik lan supaya luwih becik Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok kele gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yahene ki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratut kami kula Dharma Stuti.